Merdeka. Ngoten ah. Selendang pelangi rupane biru, beda ombo ndang dondomono. Aku rabi gak golek sing ayu, masih elek ritek pokok pinter nyitak boto. Sing penting rukun gak tau ngersolo. Waktu terang bulan, udara bersinar teranglah sekali di kota Surabaya. Belum berapa lama aku duduk dengan bimbang, datang kawan saya, Om Cucu itu namanya. Tanjung Perak tepi laut, siapa suka boleh ikut, bawa gitar keroncong biol, jangan lupa minum anggur. Tanjung Perak tepi laut. Hujan di malam minggu, aku tak datang padamu. Bukan aku tak mau sayang, hujan di malam minggu. Copodo nelongso zamane zaman rekoso, urip pancen angel, kutune ora usah ngomel. Atiku tentrem namun gawe karo seneng, ulat ojo makel yen dikongkon yo sing bintang kecil di langit yang biru, amat banyak menghias angkasa. Aku ingin terbang dan menari jauh tinggi ke tempat kau berada. Winara ingkang sekeca mirsanono kesenian. Sri Asyarga baru niku lodro kula ingkang dipun pimpin Mas Yengki
sing penting memperkuat persatuan lan kesatuan. Nek ana perbedaan pendapat ojo ndadekno perpecahan, ayo dimusyawarahno secara kekeluargaan. Mulane ojo seneng dipecah belah, diprovokasi lan diaduk. Dadya pahlawan sejati sing membela bangsa supaya rakyat adil makmur lan mulane kabeh tak jaluk ayo sing bersatu, ojo gampang kenek pengaruh anane. Saling bergandeng tangan, bersatu terus maju menuju masa depan Indonesia. Persatuan lan kesatuan dulur ayo diutamakno, perlune tentrem bangsa lan negara kita. Tapi nek desa kene aku percaya pamong rakyate guyub rukun bebarengan bangun desa. Adik wengi iki dianakno syukuran kemerdekaan. Atine wong kene jenenge gak karu-karuan, tak dongakno warga kene ado teko musibah, pamong rakyate guyub rukun rezekine melimpah ruah. Kula mboten nyangka ternyata warga mriki niku sangat mencintai dengan seni Jawa, terutama ludruk. Tumplek-blek enom tuwa. Sangat antusias sekali. Nggih ngeten iki sing dijaluk, aja sampai ninggalno kesenian Jawa.
Jangan kalah dengan kesenian luar. Sing harus dilestarikan adalah budaya kita sendiri. Tak ngoten lah. Niki hajate pentas seni dan hiburan. Mugi warga masyarakat mriki sak mantune ditanggapaken Ludruk Sriase Arga Baru tansah pinaringan karahayon. Amin Allahumma. Ngoten. Tinebeno saking sedaya rubeda. Sehat, ayem, tentrem. Sing nom-nom nggih ngoten, mpun sampai ninggalaken budaya Jawa. Mosok ditanggapno ngene sing nom-nom karo sing nonton nggih kebacut. Oh niki nggih karek nonton tok. Nggih mugi-mugi mawon sak mantune ditanggapaken Ludruk. Bapak Ibu, adik-adik, mas-mas tansah pinaringan sehat. Sing apa nyambut gawene teng kantor tundak nom pangkate, sing duwe pari panen pari tak dongano parine apik-apik. Tak ojo sampe rabi loro. Kok nyekel duwe rabi loro. Mlaku-mlaku ya. Malam Minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacar baru kenal di jalan Jenderal Sudirman. Paling enak nek dadi kemanten anyar, arep-arep tamune sore kon buyar. Nang selah kepingin mlebu kamar, arep buka barang sing anyar. Barang anyar iku jenenge kado, iku tinggalane tangga teparo. Dibuntel kertas rupane abang ijo, barang dibuka isine lato-lato. Paling enak nek dadi kemanten baru, nek enake berbulan madu. Jam 7 sore kok wis ngajak mapan turu, ngendep lambu dolanan peluru. Nek plurune digawe bedil manuk, barang tak ciceki sirahe manuk-manuk. Dielus-elus wiwit sore nganti esuk, barang kepadangan yo gak sida njaluk. Namung semanten kitungan kula menawi lempat nyuwun sepura. Bu, jenengan ningali mriki wau. Magate ngene lho padahal. Kerek kan jane. Iso munggah-munggah ora nyetep ya karepe apa iki. Kon mati kon munggah maneh kon tak tapuk ambek sepatu kon. Cek enak ya ora nyetep. Oke, rek anjane kok niku kok. Kok niku lapo teko-teko kono iku.
pokro ya ngono iku. Mari munggah pecengul modon. Ora-ora teko kono lho ala kakekmu ngono ah. Jak ditum jak. Merdeka. Merdeka. Matur suwun. 350 tahun lamanya. Oh puisi, ya puisi. Indonesia dijajah bangsa Belawa. Belanda. Bendala. Belanda. Belanda. Lah ngono. Semua warga Indonesia bersatu membunuh Belanda. Tak tik-tik. Tak tik-tik. Apa maksudmu? Semuanya mati. Lah, setelah itu bangsa Indonesia dijajah oleh bangsa Jepang. Jepang celuk. Jepang celuk. Jepang tok. Gadek tok. Selama 3 tahun setengah ponjol rong on. Kon iku timbangan kopi ta ya apa kon iku? Bangsa Indonesia tidak takut, maju tak gentar, mundur tak gentar, ku bunuh, ku cekek, ku didik. Setelah itu kita memperingati 17 Agustus yang ke-80. Mari kita bersama-sama kita bangun kemerdekaan dengan cara kemerdekaan yang bagus. Halo, Ngono. ibu kota periangan. Halo Bandung, kota kenang-kenangan. Sudah. Mau nyanyi gak ditutup nomor-moro. Ojo lagi lho. Halo Bandung, itu kota periangan. Halo Bandung, kota kenang-kenangan. Sudah. Kon tak banting kon ku ya. Kon kupingmu doblek kon. Dobleknya apa sih? Rungono ta? Kono nyen kupingane kuping amandelen kon iki. Rungono. Halo Bandung, ibu kota periangan. Halo Bandung, kota kenang-kenangan. Sudah. Totokno. Kon ngerti sudah? Ya ngerti. Apa artine? Wis. Lah ya wis. Kon kok ngotot. Ono tutuke, Bro. Sepur Sudah lewat. Lama beta Tidak tidak berjumpa dengan kau. Sekarang telah menjadi lautan api. Mari bong kita rebut kembali. Brugu. Lah ngono wis Iya, iya. mari. Oh sudah moro-moro ucul Lah lagi. iya kon. Kon iki ditonton ambek wong kene. Sing enak. Lah iya lho. Kon nek enak aja lali tahun maneh kon dibeleh. Anggenmu aku iki sapi ngono. Ditanggap, Sul. Awakmu iku suwe gak ketemu. Iya, Sul. Wingenane aku oleh 3 dina. Aku campur gawe nang Surabaya, Sul. Lawangmu gak ono, bojomu mengo. Apa ya? Aku nang omahmu. Lawangmu gak ono, bojomu mengo. Ucul kon. Lho kok saka celok. Kok bojoku mengo lho. Kok leboni? Ya gak mungkin aku balik mulai. Boleh ya, Sul. Oleh sekitar sak minggu. Oh, aku nyambut gawe nang Kalimantan iki, Sul. Aku nang omahmu gak ana awakmu Iya, maneh. ono, iya. Ono arek cilik. Cilik. Iya. Ganteng yu? Iya. Iku putraku, Sul. Oh, anakmu ah? Anakku. Tak kei dhuwit 100. Alhamdulillah, Sul. Matur suwun. Gak tak anggap anake sapa-sapa, tak anggap anakku dhewe. Iya. Eling-eling anake kanca. Aku mulai maneh oleh 10 dina. Oh iya. Aku mrono maneh. Awakmu gak ono maneh. Aku nang Sual Wesi, Sul. Eh, Nang Sual Wesi. jual besi kakekmu ngono ah.
Sulawesi. Iya Sulawesi ngono, Dul. Awakmu gak ono. Gak ono. Ono wong tuwek lanang. Oh, iku bapakku, Sul. Iku bapakmu? Iya. Tak kei dhuwit 200. Alhamdulillah matur suwun, Sul. Gak tak anggap bapakne sapa-sapa, tak anggap bapakku dhewe. Eling-eling bapakne kanca. Wis oleh 2 minggu bae. Iya. Aku mrono maneh. Lah, Awakmu gak ono nah maneh. iku aku nang Jakarta. Nang omahmu ono arek wedok wayu, bokonge semok ngono. Wah, karo iku bojoku, Sul. Iku bojomu ah? Iya. Tak kei dhuwit 500. Alhamdulillah, Sul, matur suwun. Gak tak anggap bojone sapa-sapa, tak anggap bojoku dhewe. Eling-eling Kon tak bojone. pateni. Enak kon mburi nyangkelaki kon. Masih konyo mangkel. Oh semunggo ae mangkel apa? Enak-enak anggap bojomu dhewe katok gerabak ya kon. Lapo? Masih konyo semunggo ae. Kono muring-muring titen. Muring-muring lapo? Ya Allah, ampuna dosaku dan bunuh temanku. Kon awas kon ya. Jul, Apa? kon muring-muring. Jul. Lapo Ale muring-muring? muring-muring ya. Kak. Lho, Kon muring-muring. kok ning guyu kaya kerek. Aku wingi nang omahmu, Jul. Iya. Lawangmu buka. Bojomu kat iku nggo ngalawang, Jul. Iku mari ngono gawane mlebu, Jul. Lele bojone kancaku mulih, Jul. Aku mulih gak wani. Mari sak minggu aku nang omahmu, Jul. Bong. Hah? Nang ana arek cilik, Jul. Iya. Ana arek cilik. Anakku. Anakmu. Iya. Tak wedhe 1 juta, Jul. Wah, lah kok akeh matur suwun, Met. Iya. Eling-eling anake kancaku. Iya. Tak anggap eling-eling anake kanca ngono, Iya, Jul. iya, iya. Mari ngono 2 minggu maneh aku nang omahmu. Iya. Ono tuwek lanang ngono, Jul. Iya. Ya. Ya iku. Iku bapakku. Bapakmu tak wis 10 juta, Jul. Keliru maneh. Ya iki bapak lah, Jul, tak Iya. tahu, Jul. Ya tak anggap Kata anggap copo-copo tak anggap bapakmu. Eling-eling bapakne kanca. Iya, iya. Mar saulan maneh aku eling. Iya saulan nang omahmu Iya. maneh, Jul. Ono wong wayu, bokonge semok ngene. Iya, iya. Iya, iku sapa, Jul? Walah, iku Bu RT. Berarti Bu RT. tak wedhe 10 juta, Jul. Lho ya alhamdulillah yo. Gak apa-apa, Jul, tak anggap RT ku dhewe. Iya, eling RT ne kanca. Iya, iya. Maru setengah tahun ben aku Jul mrono nang mamu. Ono wong ayu, aneh wong ayu tambah kuning rambut dawa. Iku bulurah. Tak wis 10 miliar, Jul. Kok akeh? Ya iya. Ya rezekine Wis tak bulurah. anggap apa-apa, tak anggap lurahku dhewe. Iya, Eling-eling eling-eling. lurahe kanca. Iya. Mari ngono, ono wong ayu maneh, Jul. Ono ayu maneh. Rodok ndek kuning ngono. Iki sapa, Jul? Iku Bu RW. Iku Bu RW. Ya eling-eling gak eling-eling kon ngenak-enak ae to, Jul. Jul. Lah sakmono kae gak ana bojomu bongko akon. Lah jane bojoku lunga nang. Ngono iki gak ngono Ya Jul apa? nyambut gawe. Delokon sing nontok wonge ayu-ayu. Sapa? Sing nom ganteng-ganteng sing wedok ayu-ayu. Ya ngene iki Jul, wong nek ayu calon mlebu neraka. Lho, Kandha- kok iso wong ayu calone mlebu neraka lho apa maksudmu iku? Lho kandhane Jul. Nek umume wong elek mesti mlebu swarga. Apa aku ngarani wong ayu mlebu neraka? Awakmu kudu iso njlentreno lho ya. Lho tak jelentrene. Sebabe apa nek wong elek mlebu swarga, nek wong ayu mlebu neraka? Apa sebabe nek elek mlebu swarga, nek Ya. ayu mlebu neraka tak cenceki wong ayu dhisik. Ya, Wong ayu saiki gak ayu asli Jul. kok iso? Gawe wedak make up. Levenan. Ya. Oh, ana sing dioperasi plastik, ana sing operasi baja. Lho, Wajah. wajah. Kok baja? Ya iku nek mati mlebu nang neraka, Sul. Mergo Iya. gak alami. Gak alami asli. Nek jek kaya bojoku welek tapi iso mlebu neraka gak tau pupuran. Ya apa pupuran gak tau tutukane wedak. Iya Terus mlebu swarga, Sul. Latine elek mlebu Swarga. swarga. Nek ayu, Mlebu neraka. saiki aku takon. Takono. Bulura iku ayu apa elek? Bongko kon. Gak ono, Sul. Oleh gak ono. Gak nyawer, Sul. Wis Gak urung. gambar mekar, Sul. Gak apa-apa. Ya gak apa-apa, bulura iku Iya. ayu apa elek? Buluran lu asline ayu. Ayu. Ngono gak ngomong ayu gak ditanggap tahun maneh. Berarti neraka. Yo gak, asli ayu gak tau wedakan wong iku. Wah, sini ayu berarti yo. Asli gawe make up sampai semprotan sampai pilok. Sampai pilok iki lho. Sampai pilok ngono. Yo ayu elek sing penting kelakuane. Iya, kelakuane apik. Yo soalé wong urip donya ku dibaratno cuma mampir ngombe. lah ngono sih. Ya iya. Dadi wong nggondonya ku wis dompak meneh ku ngampir ngombe. Gak lali ku.
Kan nok tawa. Alhamdulillah rabbil alamin. Wong iku apik elek iku tergantung amal ibadah. Iya, kelakuane. Kelakuane. Soale apa? Wong nek lakone elek, engko uripe barang ya gak enak. Gak enak. Soale wong urip mbok donya diibaratno mampir ngombe. Iki Cuk. Makane awakmu iku urip nggo alam donya ngene sing nglakoni apik, sing amal dono wewe karo sapa wae sak padha padane. Aja menang karepmu dhewe. Soale wong dibareng cara wong mlaku ngono cuma mampir ngombe. Kate sabar ya warek mlendung. Ya aku awakmu nu percaya, Met. Iya. Semenjak awakmu mari teko lunga kaji, awakmu nglakoni apik, amal nang masjid, ya amal nang sapa wae lah. Soale awakmu mesti eling. Soale wong urip mbok donya iku dibareng cuma mampir ngombe. Dadi aku kudu eling so. Ya kudu eling. Nyambut gawe ku sing ikhlas. Kok awakmu titik-titik nyalano kancane. Boleh kan kaya apa? Ya sepurane. Soale aku ya eling ngomonganmu, Met. Jol awakmu kudu nglakoni apik karo sak padha padane, soale dibarengno wong mlaku ngono cuma mampir ngombe. Aku nang ndiye mesti eling awakmu, Met. Iya, kon jadi kanca ya apa. Soale jenenge kanca rek nek kanca ngekeki saran, ngekeki petuah iku ya kudu dieling-eling. Iya rek. Memet iku ngomong wong kudu nglakoni apik soale dibarengno wong mlaku cuma mampir ngombe. Saiki ngene, Jul. Ya. Dadi ngomong iya, delok kabeh. Ya iya lho. Kone nak aku melempung goblok. Entek pitung. Lah awakmu dhewe lak sing ngomong ah. Guyu gak nanggap dhewe. Aja mbok karepno apa saiki? Sing nyanyi nyusul tibur. Kaya Mbak Sri Asema nyanyi enak-enak. Kaya enak-enak suaramu ae. Ya mbok enak mbok gak aku. Aku pengen nyanyi, Sul. Ya. Ya. Nyanyi ya. Nyanyi apa, Sul? Ya mbok sak karepmu. Nyanyi mbok sak karepmu. Ono lagi lagunya. Dak Gus. 1 2 3 4. As-salatu khairum minan naum. Lah pokok nadan iku. Lah metok-tok ngono. Ayo 1 2 3 4. Gus. Wong arek seloro kon tabuhi ngono. Bayangan, Jol. Lah kon njaluk lagu apa? Kami teh bukan ya. 1 2 3 4. Hop. Ngono kok uripmu biyen mung tuwane kok mentolo nyusoni lah. Nyanyi sing temen apa kon kok jaranan barang iki lho. Sing enak nusul. Oh yo oke. Garap arek-arek. Iya ya. Kan nembel. Bantu tripo. Bantu tripo. Asik. Kok dikon nyanyi kan kok tambah gesah lho. Menara ya apal ya. Ya. Mare. Monara. Bang Ojek datang. Kena dijogeti. Saut. Oh, disaut. Nyanyi. Ya, ngomong ta. Saut iki guru.
Monara Bang Oji datang Monara Bang Oji datang ayo tak jotos bongkong konku Kon niku repot. Jarene awakmu nyanyi aku dikongkon nyaut, tak saut awakmu ngamuk. aku nyanyi mlebu goblok Oh mlebu. gak tau ndelok arek iki kasetmu kaset gak tepak Ngomong ta. iya Monara Bang Oji datang Sul Sul tak dabok bosok konku pas ku gak ngono lambemu Sul Awakmu ngomong jarene aku nyanyi langsung mlebu. goblok ngono yo bayar Maksudmu apa? lambemu Lambeku apa? pakano Monara Bang Oji datang kayak mau jahe lambemu Sul Kon niku sembarang ngrepoti lah semek. pokoknya nyanyi Jaremu lambemu tokno. muni yo eprek Ngono ta. aja bareng Wong ngamukan. Wong Mona. nyaut to disauti. Lah iya sautan ngono lho. Ya iya sih. Lah Lah awakmu nek nyanyi. gak ngomong mosok ngerti aku. Lah gak ngerti kon Sembane ku kandhanono. Ya iya. Aku ki paham. Kok nyocot ae. Nyanyi ku lho kapan? Aku izin dah ditandak wong-wong dulu. Oh biasa sini-sini ngono Lah ae. iya. Lho, Jul, dodone cokot, Jul. Oh, gak sih mentil lho. Anake mentil. Monara. Ebrek. Buruk. Apa? Apa gini? Oh ngono ta. Gara-gara iku lho. Monara. Bang Oji datang. Ebrek ngono. Monara. Bang Oji datang. Ebrek. Monara. Dawa buntute. Wong dilemenak kok iso moro-moro cicak rawa iki lho. Iya. Lagu iku Sul, sing enak Sul. Sing apa? Lagune sing slow. Oh. Teko. Iya. Mangga melok lawang kene. Andai ku tahu kapan tiba ajalku. Aku memohon Ya. panjangkanlah anuku. Pandangan apa? Umurku lho. Anuku. Lah bapak ngene, pul keliru aku. Andai ku tahu kapan tiba ajalku. Aku memohon Ya. panjangkanlah umurku. Andai malaikat Asik. akan mencabut nyawaku. Kon iku apa? Si malaikat ngene. Mencabut nyawaku ngene malaikat. Liwasen nang aku. Andai ku tahu kapan tiba ajalku. Aku memohon panjangkanlah umurku. Andai malaikat akan mencabut nyawaku. Aku memohon ampunilah segala dosaku. Aku takut kepada beta. Nyanyi ketawa lho, kok gak tau bener apa? Nyanyi wong loro Sul. Awak dhewe gak ijenan. Iya, gak ijenan, Sul. Ana ewange. Akeh kancane. Akeh kanca. Nggih, ngomong siji ambek kanca loro gak enak. Ya iya. Kanca telu. Telu gak enak kanca papat. Ya iya. Papat gak ngelupu 10 wong ya gak enak ngono, Sul. Contone kaya wong kene iki. Iya. Guyub rukun ya. rukun, iya. Ya seneng kompak. Iya. Meneh tahun ngarep nanggap maneh. Nanggap son. Son horek. Son sak ludruke. Son sak ludruke. Lho, gak kena dirasani rek gedhe rek. Halo.
Alah lumayan. Sehat. Sehat. Alhamdulillah. Suwe gak tau ketemu. Iya. Iya. Sekti. Kapan kon mati? Alhamdulillah bongkok kon. Lah apa bongkok untuk koncone kapan mati? Hei, Ya apa kabarmu? alhamdulillah sehat, Cuk. Suwe gak tau ketemu. Iya. Heeh. Dhewe ki padha kangene. Iya iya. Awakmu ket Malang kene. Ya wis lumayan. Sekti. Iya. Utangmu bayaran. Utangmu ini lho. Nang kalai kon. Lah apa sih rek? Mau kaya kok Samsul lho rek. Sul. Apa? Piye kabare? Met, piye kabare? Lah ngono kok kapan mati? Ngono kon niku ndongano mati, sen kon aku mati. Lho. Guyon. Aja digawe ati ta. Ya gak ngono. Kau niku wis elek ngamukan. Ya gak ngono rek. Sepure sapa sih rek liwati rek? Kon gak ero kon aku saiki nyambut gawe apa? Nyambut gawe apa? Nyambut gawe. Aku melo rek. Kon kere. Pinggir, kono. Lho. Pinggir. Pinggir lah pinggir. Kon aja njok dagok kuku mat goblok. Kon tak kandhani aku saiki ku nyambut gawe spiritual. Weh. Oh, dukun. Basa anune ngono dukun nek saiki modern spiritual. Aku malah spirit ae. Spirit kakekmu ngono ah. Lah iya. Sakti rek aku saiki kon tak kandhani. Lho. Kok sakti? Lho, kon gak Apa kandel. godhong coro percaya sing garo? Kon gak ngandel. Ya apa? Aku iki iso ndelok awakmu tapi aku gak ndelok awakmu. Temen ta? Lho ya apa kon niku? Cek carane ya apa? Aku ngadep rono, kon ngadep rono ya. Ya. Tak delok kon lapel aku ro. Ngono ta? Ya. Ya apa sih? Aku tok ta iki. Ya mbek iku lho. Aduh aja. Tak dikiai. Aku apa? Samsul. Baca lindas. Jae. Kan kok pinter sih, Cok? Ngawur rek. Spiritual. Spiritual. Aku. Yo. Saiki cemet. Goceli kopeng. Kopengmu mbok goceli. Lah kon lho. Spiritual. Kok nyongko. Aku duwe kanca pinter. Aja ijen bareng kok aku. Bareng. Ayo. Awas. Aku wis ero. Apa tak dengke kon ngele. Tibae kon nggawa kaca tinggal. Aku ngetes kene iku. Ngetes apane? Jemulane ya ero, masih cemet kokor-kokor ndase ya ero. Wong kon gawe kaca. Spiritual. Spiritual. Gak spiritual prosoku. Kon mang iku gak kepethuk embing ah. Embing. Makane iku, aku ki ono Embing. aku yo ono perlune yo wan. Ngono lho. Yo. Aku iki mang golek embing. Lah kok awakmu golek embing, aku ki yo goleki. Ngene lho rek. Ah merdeka. Lho. Kon niku mlakumu wis gak tayo. Kowek yo melok ae. Bo. Padahal kocok ah. Aja gak waras. Ora apa meneng-meneng mbok grojok gase. Ketepaan, Bing. Ngomong ngocluk. Ngomong pluk, goblok. Oh ditonton wong akeh. Loro kon wedhus ah. Kon ngomong. Ayo ngomong. Ah! Apa sih Sul? Kok wedi dhewe aku. Assalamualaikum Lho warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Kon mari ucap salam kok mau terima kasih lho. Ngomong sing tegas. Mari salam terus no lanjutane ngono lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyemet. Ingsul Genjol kakekmu ngono ah.
Samsul, Wak, Samsul dari Gengsul. Apa ya? Ketuk. Tung. Ah. Tung. Iya. Iya. Ya, Arek ganteng. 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 Ramah-tamah. Tama-tama. Sayang sen ini Sul. Apa oh? Ablek duwe belas. Sini kon niku. Gak gablek dhuwit. Iya. Jadi gak nyambut gawe lho. Awakmu kan nyambut gawe. Gak nyambut gawe, Bing. Samsul. Gak. Awakmu men. Sopo? Nyambut. Aku. Nyambut gawe awakmu. Lah. Aku sopo? Sopo? Lho terus awakmu nek takon ngono lho ape apa? Lho. Ya pon, lho aku nyambut gawe. Kiri. Ngene lho, Mbing. Ya ketepaan aku ketemu karo Peno. Rek mosok saiki ilingo biyen. Saiki awakmu wis sembarang duwe. Aku nyilih duwike apa? Awakmu nyelang duwe. Iya. Piro, Sul? Wis gak akeh 1 juta. Gak kurang ta. Gak, wis 1,5 juta lah. Gak kurang. 1,5 juta gak apa-apa. Duwe mbok nemu. Lho. Ya apa sih, Rek? Aku nyilih gak mau kei ya. Awakmu limbrak-limbruk nek emong. Awakmu men limbrak-limbruk nek emong. Anakmu lho kok ingoni apa men? Awakmu anakmu lho kok ingoni apa? Tuh. Makane iku aku golek penggawean gawe ngoni anakku. Ngono lho, Bing. Nyolek. Yo gak oleh. Wis aku semoyo sak minggu lah tak balekno. Ora tak gak. Anuwe, Gak duwe ya. anuwe. Ya wis gak apa-apa gak duwe. Apa? Ore ambek aku. Ya apa aku iki utang ngono dhuwit rek kan titik belas rek. Awak Ya Anuwe, Mas. Heh? anuwe, Kon gak duwe. anuwe. Meleki kon. Wong awakmu nyambut gawe utang mbok sauri apa? Bik. Lapet to. Ya gak ngono nek ambek Samsul ambek Sekti lak kon gak duwe. Kon lak kanca lawas ambek Iya. aku. Kanca lawas kuwi. Mosok kon ambek aku ya gak duwe. Bing. Anuwe belas kok. 100 saya gak duwe. Anuwe lho. 200. Anuwe. Kebacut, Bing. Lho yo gak ngono. Kanca lawas lho, Bing. Kanca lawan awakmu nyambut gawe lak menum. Sombong kon saiki. Temen ora sombong. Sombong nyawun Wis wae. pengen dhewe. Iya. Lho. Wong nyambut gawe lho sombong. Pas sombong nek angene nyambut gawe. Nek angene gak nggih. Mentala anak. Wong ngono. Kon gak nemu dhuwitku ah. Duwe apa? Lho aku mah nggo dhuwit prasaku kok nggo sakmu e. Lho, ya apa lah ngono? Ki dilai. Lho kon ngene lho rek mentolo mbakku. Nek arek-arek gak apa-apa gak utangi aku utang ngono. Ya. Aku gak apa-apa. Utang nah. Iya. Oh, menyerah ini. Anek nang. Gak oleh gak apa-apa ngene lho, Bing. Nek arek-arek gak utang gak apa-apa. Iya. Aku utang ngono ta, Bing, Bing. Ya. Hah? Kon mentolo mbakku ta, Bing. Iya. Bing, anakku kurang mangan, Bing. Lelek rong alan po ngono. Bing, bojoku kurang mangan, Bing. Lelek banyu lari ngono po. Kon teko, Bing, Bing. Ah, men. Utang ngono aku kok. Lah, utang lho. Ngono. Wong nyambut dhewe, sok dhewe. Ditenono kon mene Ini yo. apa lah? Kon nek mati tak ojo remudik kok Hei. mati. Unat. Ya kon nek ditangi kanca gak oleh. Ya iya lah wamu nyambut gawe. Ya ditenono kon yo. Kon tak tekono mati mlebu neraka kon. Kaya neraka. Wong nek iso ya ini parnong kanca nyambut gawe nolak pengawean. Lah ngono nilamu nok mangan urung. Sapa sing main duwe? Oh. Temen. Samsul. Atu. Lu. Kok lu lah ono wong kae men. Anakku nangis, Bing. Jaluk plumbungan. Ya apa nek anu? Aku lho kon mulai bojoku muring-muring kon. Lho. Ndak duwe aku dhek nanti lho. Wes awen. Sampai aku iku Bang, aku ndakne. Kok balik-balik Kan duwe aku temen. Mek ngene duwe balik-balik.
Ya utang ono. Kon mentol ambek aku sing mbing. Kon ilingo biyen cilikane ana rokok. Ana rokok situ sedang loro. Ana sego saper kok pan loro. Ana kucing kok pangan wong loro. Yo, ya men. Nah iya, saiki kon soge mau iling mbak aku. Kon ngono mentolo. Yo amet nolong. Yo gak. Nek iso belajar men. Lho aku dak kurang-kurang nyambut gawe kurang-kurang ya apa ngene-ngene gak iso lho aku utang ono ta mbing. Ya men. Mbing. Nek kok ngamen liyo. Gak ono mbing kok kene daerah kene gak ono penggawe. Apa kaya pengopangan apa jarang kepen. Liyane ngangkat terop nah. Ter diangkat jebol aku kurang bayaran diangkat. Ya mbing ya utang ono mbing. Mbing. Lah, men. Wah, ngono. Iya weh, nang merah. Namamu dhewe kon. Bacot kon. Kayak kanca mbok seling. Lho. Lah ngomong ae. Lho. Balik ngono. Karepmu kon salah apa? Lah opo kon? Ayo gelet ta ora? Alo bolomu lho. Ana boloku lho. Anggitmu gelet ta? Arek ngene iki mono muangkel aku. Kon mau tak jadi tengah tuangan kon. Ojo wani. Aku ini kadung gendeng ngene iki wis. Oleh karepku dhewe kan bakal mulih bandakan apa kon mulih. Aku mulih berbayaran mulih. Agak toto kon. Bos iki bos orang sini. Pak, ini. Aku dengan mulih kok. Bandakan apa orang? Apa itu kon? Toto ae kon. Didalani mbing. Ono ngali yo ono. Awas kon yo. Wong kok. Yo nyamut ya, nenane min wong elang. Mat nyak wis. Apa ini ya ngelengi nemu lane on. Ngremo awak. Ah, ulung ngono. Ngremo. Kok ulung lho. Cari kok ngon golong-golong. Ngremo. Oh ngremo ah. Ngono kok ngamuk. Yo ngamuk. Enak wong ngremo iki.
Jare kok nggon jerit-jerit. Kidung ah. Ngono ae kok. Salam taklim kula katur dumateng pramiyarsa sedaya. Enak titian. Langkung prayogi amari ngono paringana kretek saha pemanggih ingkang prasaja kodhong kates oyote kates pentile kates uwite kates nek sing nontok wong etes-etes bareng delok wong iki raine kaya bedes kodhong sawo lawite sawo pentile sawo oyote sawo nek sing nontok wonge gak tau wewo barang delok wong iki raine kaya gendruwo pun bagus Lapo? duwe bagus Luwe ae. Luwe terus. ya iya rek aku mari ngetokno kringet jare tambah ono 100 bagus tambah ono 100 gawe numpak gojek kok lho Mak ojek. ya iya gak apa-apa Akean. suwun nggih Nih. Wah ya apa rek? Wis ngremuk gak enak. Pandile ates ah. Ning nang apa ya bedes. Lain wong iki. Lain wong iki. Aduh dapat main lanang wedok. Pak, kula ngamen, Pak. Lah Ngamen. Angsal nggih. lawang tutup dari wong. Ngamen, Pak nggih. Amen. Nggih. Ya wis amen wis. Kaya wong gendeng ora. Aku seorang preman. Tiap hari aku nong perapatan. Nyegat bakul, nyegat botol bakwan. Nek penting tak jaluki. Ale, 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 ale. Ale, ale. Ale, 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 ale. Ale, ale. Aku seorang seniman. Tiap malam soleh duitan. Aku kenal siang dan malam. Tiap malam aku soleh duitan. Ale, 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 ale. Ale, ale. Ale, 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 ale. Ale, ale. Pak, bayaran, Pak. Mosok nyanyi ale. Pak, bayaran, Pak. Pak, numpak Grab.
Rek murah. Brek maru andek bakso Pak ngene. Bakso 10.000. Nggih, maru andek soto. Soto 15.000. Maru numpak ban. Numpak mana nih? Nggih numpak ban. Bayaran Pak. Ale kurang Pak. Iki mang numpak motor 200.000 kok. Kurang Pak. Jan tambahi Pak. Kayak bayar mekar meneh Pak. Yo. Apa meneh mekar? Bang Sembo Warang Bang Syariah Pak. Nggih wis. Anjene kon meleki. Kita ana kon sapa? Wah. Lanet nian ramen ini. Semuanya nyaur. Tak imong teng. Aduh. Amen mana? Pak. Loh. Amen. Amen. Ya wis amen no. Ayo. Loh.
lemut tak mangan goblok. Mangan. Goblok ini nak. Cari ngombe. Ngombe akan lek ngono. Ayo. Goblok. Malah nang goblok. Oh, mlebu apa? Wah, rusuk kabar jarang brek. Hei. Duwe ndi rek? Ngamen Yang angen awakmu ngaku. Aku. Oh, nang kowe ngene aku nek bayaran. Are iki. Nih. Oi nang yak ngono. Ngene oi anak. Bot-bote nyambut gawe ya. Lah iya dibayarin piro kaya ngene rek. Oh, 150 iku lho. 200 wae cek jangkep. Ini. 100. Ya, terima kasih. Ya wis. Papi kowe geprek. Arek nyambut. Amen ah. Yo. Are wet no eh. Golekane angel glani, Cak. Kan iku lho gak rumangsani ta. Maca apa ngono iku? Matnya akemu ngono. Utang pean ya apa, Cak? Nang apa? Lah utang winginane. Sare semaya Senin. Senin saiki. Senin meneh. Senin meneh tak arani maneh. Senin bene maneh. Kapan, Cak, utange? Ya duwe tak sauri duwe mentek iki kok. Kan iku semaya, Cak. Pegelane semaya. Wong utang iku wajibe Nyaur. Lah wis ora nyaur ngono lho sampe saiki. Ya duwe ya semoyo lan. Sampai kapan, Cak, semoyone? Ya amane duwe. Kate nangis. Nangis. Utangene nangis. Nangis. Nangis nangis. Yo momo mesti nang muwe. Pelak wingi ngomong. Yo. Cak cair Mekah tak sahur. Iya. Amok mingum. Cair syariah jare nyaur tanteni ning ngomong. Saya mulai wong kok Jare cair BTPN ning omah ya gak dicairi. yo. Menit nek tak sauri. Kapan sak nyauri, Cak? Yo lah. Wong kok Aku botone dhuwit saiki. Dhuwit Cak nyambut gawe angel. angel ngono delong nek lumbu ngono. Aku wong wedok apaan nang klobok iku? Wong kok yang tak sauri aku nek mulai oleh bayaran iki lho. Tutup ati ngene wong. Bayaran apa nyaur? Ya iku. Ya meneh aku lak ndel panggung ne. Panggunge sapa, Cak? Aja eblas-eblas dadi wong lanang. Yo anel lek. Maca apa? Maca. Nyaur ngene. Maca aneh. Sak aku melas ngono ta bepean. Yo amelan ngono kok kaya ngene macam-macam ae. Tak banteng lungup ngono. Tak banteng lho. Tak banteng lho. Lah apa teman banteng aku ku? Wong kok. Ono ngono mo masang lak minyaur. Sampe utang aku minyaur. Masang nyaur. Golekno saiki pokoke aku njaluk saiki, Cak. Ya apa carane pean nyaur dhuwitku? Iya tambah sari dhewe. Oh. Wong barang amen lho, entek duwe. Lah apa sih? Wong amen kok
bayariku warang prei meneh ben iku. Yo ngono. Nang kene ku sepi wis dalu wayahe. Lah mati dalu aku nang kene maksudnya mati suruh ana kamu yo. Mau iki kamu nyaur. Ono apa kok sampe rame nang kene? Iki nak nih. Wis. Mulya. Ayo sopan kanton. Lah kene ana boleh. Mulya. Mbak. Sampeyan iki ayu-ayu nagih sak dalan-dalan. Apa kepantesan? Loh, wong utang iku ya ditagih. Ih,